Lian arep nembang apa sih apa pamundutan maring HP-ne Rika? Nggih niki wau nggih wonten titipan, Pak. Sapa? Enten titipan saweran kali pamundutan menika. Ya. Saking Bapak Soeharto. Bapak Soeharto tuli daleme pundi sih? Bengkulu, Pak. Bengkulu ya? Nggih. Bengkulu ya jauh. Ya aduh. Jauh nih kan nggih. Saged mirsani. Iya, tulis streaming seluruh dunia ya bisa Lah mirsani. iya. Lah iya. Sawerane ya tekan nyatane. Nek sing jeneng streaming ki Ya. saka nganti-nganti bisa ditonton. Lah nggih. Kejaban nek ora duwe kotan kuwi ora isa nonton streaming. Ora duwe napa? Apa reng? Apa reng? Kiye lho? Sing bisa nyaut streaming ki namanya apa sih? Kuota. Kuota ya? Iya. Dudu kutang, dudu. Ora nyaut ngendi-endi. Tuli kuwi nyong saut. Iya. Mas Gareng kok ke mau ngrembuke kotang kali BH sih? Apa sih? Senengane jenengan apa? Ora aja kayak kowe, cuma ya meng dinggo gojekan bae lah, jangan. Kok sih senengane kayak kue? Ora. Berarti jenengan mboten remen kali susu ngoten nggih? Waduh. Edian ya. Maksudnya vitamin niku, Mbok. Ya Sing vitamin. berhubungan kalian niku kan? Iya, tuli aja nganti kena Ngunjuk COVID. susu nggih Yang ngunjuk maksudnya. susu, mau Nggih. makan yang bergizi kayak kowe. Ngunjuk obat. Iya, asal aja obat nyamuk. Modar aja, obat Pak. nyamuk. Ya obat sing nggih stamina lah. Iya. Stamina. Nggih. Mun kagungan dereng Apa? jenengan obat sing nggih stamina. Ya wis. Ampun. Wis. Nek dereng kula maksudnya ajeng promosi kula nggih dodol Apa? obat sing nggih Covid niku. Apa jenenge? Sorengat. Iya jenenge. Sorengat tuli Pak Denyong. Pak Dene jenengan Iya jenenge sorengat. tenggene kula jenenge obatnya niku Sorengat apa sih? Kok sorengat? Sorengat niku diombe sore bengine jengat. Iya. Aku wis Semangate Pak, semangate. Anu bayangan jenengan kaya niki kan wau sore ngunjuk obat. Iya. Sorengat. Iya. Terus jam 8 on langsung semangat. Betul ya. Pas lho. Kuwe sing Lah karepe iya. nyong. Sore dombe Bengine jeng semangat. lah nggih. Iya. Bagong arep ngomongane arep klera-kleru terus. Nek ora iso basa kono rasa omong, Gong. Oh wis. Nggih, kalih Pak Kaji Saing ugi Siapa? nitip Pak Kaji Saing saking Puring Puring Kebumen. Oh, iya. Nggih, titip saweran. iya. Terus Ngersake wau Pak Harto kalih Pak Kaji niku ngersake Caping Gunung. Ini kan wau sampun. oh iya, terus Sampun. lho, terus sampean ora nembang. Nggih sampun. Lah wis diatur kabeh iki jenengan aja nembang napa? Nggih napa, Pak? Ya iki ana sing durung diatur nak sih. Lali janjine Nggih. kaya kowe. Niku wau pun kula lebokna nggih, Pak nggih. Dilebok nang endi sih? Sawerane pun kula lebokna nggene Mas Ademin nika. Iya, Mas Gunawan. Mas wis mlebu burung, Mas. Wis. Oh wis, Mbok. Wis. Kerasa perak. Modiar kowe. Sawerane, Pak. Mungsu wong kaya ngene iki. Wis mlebu, Mbak? Durung. Kasap ora? Iya. Kiye. Yo. Apa Napa, kali Pak? janjine ya? Nggih. Ya. Nggih. Ayo diaturke lali janjine. Mari arep dibawane apa ora sih? Mbok durasi niki nggih, Pak nggih. Iya, Nek kesuwen mengko ya kesuwen, Mbok. ora sip ya. Lah nggih. Ya langsung aja. Pokoknya 7 poin mawon, Pak. Tuh, Maksudnya apa? langsungan kaya wau, Mbak. Oh iya, kowe nek basa kono ya asline tunjel poin. Lah ya sing maksudnya langsung ki mbok jenenge 7 poin. Tunda poin. Kiye ayu rada bosok kiye ya. Tunda kok tunjlep ora. Sing marai ya Rika sih. Iya. Ayo ora ngono ya ora asip lah. Ya, lali janjine mangga. Ya.
Apane? Ora tau diobano aku kayak kiye kok langsung banteran. Modiar kowe. Lah iya. Tuli mau ngaso disit ya. Apa sih? Ngaso, ngelapi keringet, ngopi disit. Ngopi kepriwe tuli nembang nganggo ngopi. Ya maksudnya ngaso Pak dudut ambekan. Ya sedih lo bay, aja suwe-suwe. Ngasone aja suwe-suwe. Iya. Oh nek pertama ya wis, nek pertama mau kudune ngaso, ngelapi keringet, dudut ambekan karo udut ta ya. Ya. Kesuwen tuli. Kesuwen? Iya. Lah nyok biasanya kayak kue, Pak. Tuli kesuwen gembos maning. Engko sing mandek kepindo kayak kiye ganti. Iya. Ngopi karo sarimi. Waduh. Wah, iki jan beborosi iki. Ming nembangi ngentek-entekke kopi, ngentek-entekke sarimi barang. Lah kan ngejok tenaga, terus mengko labu maning. Ya ora apa-apa wis pokoke nembang wis ngentekna apa-apa pokoke. Iya. Labu nggih, Pak. Apa? Labu maning. Lagu maning monggo. Jan-jane. Jan-jane kowe ning dadi 10.000 langsungan. Boy, meng do kepengin ngerti ya, Gong. Heeh. Ayo Tin, jumeneng Tin. Rasa males-malesan, ayo gawe wis. Yakin, Pak? Yakin. Siap. Yakin piye maksudmu kok kowe ngomong aku yakin piye? Yakin kon ngadeg. Lah iya, kok ora sembedengan. Nggih. Ya. Lah aku ngadeg kok sepi. Heeh, sajake do dirasani sajake. Kok dadi sepi banget? Iki ketoke nabuh terpengaruh Denko kabeh iki. Ketoke diandani kok iki mau aja. Nek Tatin maju aja dianu ya cah. Heeh, sajake rasa dinae sambutan, rasane sambutan. Ngono ku. Wis kuwi wis ora sehat ngono kuwi wis ora apik. Wis iso tak kendangi weh. Oh iya. Jenengan iso? Oh iso. Latihane ro kowe brangkang tak bung. Maksudnya? Yo, nembang. Iya. Nembang napa? Ha iki pamundutan terakhir kari Lewung. Oh iya. Ha iki. Sing ngendang sinten? Denko apa ngendange dapukane bengi iki Denko. Apa Solikin. Atene protol luntune. Aku jane kon Angger gebuk kendang blok ngono mak krok. Siji. Rampung lagu entek. Jane kula kon kudu piye to karo si sing ngendang kuwi iki? Ayo mbok ya takono dhewe kok ya. Mas. Mumpung suwe ra ketemu. Sing tak anu Mas Denko kok sing he kowe. Aku wong tengen ana kene. Oke, Mas. Heeh. Mas Denko. Oh, kamu kangen nggak sih sama aku? Alah. Ngomong dong. Omongane iki saleman. Piye? Ayo wis cetha kangen wong kowe iki sing dadi penyanyine dan kowe pengendange suwe ra ngendangi kowe nganti sok tonto. Sinten sing ketonto? Denko ana. Tontone piye? Aku ana drim minyak barang dikendangi nonton kok tak kira Tatin ebul drim. Mbok bayangke liyane drim rek ya ono to, Pak? Dek nek gawa kendang rak mesti dirangsel kae ta. Lah nggih. Lah kok ana drim minyak iki didonke ditata terus ndong tutuk. Wah, dimati. Wah, drim tak kira Tatin ya. Ayo saking tom-tomen kok ya. Mbok liyane drim rek ya akeh lho contone kok ya drim. Ayo kenapa? Engko luwih gedhe ya kowe nesu. Wong ukuranmu ki wis pas karo drim. Nah iya. Ya, wis apa? Engko Denko semangat iki. Heeh. Mau wis teko kene jam 4 wis. Tatin mun teko, Pak? Ya urung, jam 4 wis nakoke Tatin. Wah, nek ngono kepanggih kula salaman malah mendelik matane. Lho Denko ki nek salaman nggo mata kok. Oh. Lah pripan? Saploke Covid ki salaman ngono kuwi. Lah aku ora dikethik sih kan ya ngerti ku lho iki ngapa ta ngono.
Aneh-aneh kowe. Ayo, kaya ngapa? Liwong kaya ngapa? Ayo, ndak selak wektune entek iki kok bablas 3 jam aku ditagih karo wiyaga. Kok mblandang ngono. Heeh. Ya ora apa-apa mblandang sithik nglele. Lele apa? Lele pocebong. Kok cilik-cilik. Lele apa? Kula mau menggari ndas tok lho. Ndasmu. Tenan kula mau jeng makmu lho. Kok iki meng ono kenthang iki kenthange sapa? Ngono Cik Agnes. Iki kenthange Pak Seno lho. Iki enak lho Mbak Tatin ngono iki. Ah ra enak gosong ngono aku ngono kuwi. Aku urung nyoba, takon Agnes. Agnes len menikmati. Saking enak ngrasake kenthangku. Ha iya. Aku tak suwe kenthange metu. Ha iya. Iki dagelan to. Yo kaya ngapa? Liwong yo. Dadi liwong ati. Oh, piye? Saking senenge kok saking den kole itu gentak mblentu. Oh semangat, jarine semangat, Mas. Oh, berarti pancen wis damai. Heeh. Berarti piye? Berarti ya wis apik wis diteruske chemistry. Oh. Ketoke lali aku mau. Apane? Wah lho dhisik dhewe aku saking semangate mah lali. Kata-katane. Kata-katane ra apal pisan Liwong. Yo. Berkorban jiwa raga. Yo. Berkorban ora. Satu pandita Sik, om nek iki ya ketake ngece iki. Ah, Tatin tok tabitu kadang ngono iso. Brul. Napane brul? Copot.
suwenge iso pitil. Ah iya. Iku tak Ya. Sesuk nek new normal awas kowe, Denko. Sapa? Denko. Kowe kok sik nek new normal areng apa? Arek omong-omongan. Akhirnya ngomong-ngomongan. Lajeng apa? Ayo tak kira nek areng apa kok ancamane kok new normal ora. Ya sesuk nek wis pentas tenanan lho, iki kan lagi 2 jam waktune habis. Iya. Besok tak kurang seprapat lho iki pisan. Heeh. Seprapat 15 menit. 15 menit. Waduh. Iki piye, Gong? Santai wae wong iki bubar ya ora ana sing mempermasalahkan kok. Ah terus kowe arep bangun anu apa jenenge iki? Padusunan. Wis apik dusunku. Oh ya wis. Yo, terus. Sabda pandita aku barang ngerti gedange tugel terus mantruk. Nah ngerti kurang nggo tugel lho. Nganggo kaya. Iya. Pak Bambang itu gedange tugel-tugel. Ceblok. Nah, terus ngono sing buka. Ya apa ora? Aja ro Prastiwi, nek ro Prastiwi. Ya apa ora? Ora. Ngono, cilaka. Ya niki sampun nggih. Ya, heeh. Terus diliwati yang ada yang mau lewat terus. Siapa, Gong? Ya lihat saja. Iya. Coba kaya. Apa ada? Apa iki, Mas? Ada lagi yang mau lewat. Marwan menjret. Utawa zaman biyen. Silakan cari Triamin. Iya, Traya, ya. Lang-langeng triya mangungkung. Samar pamoring sukma sinumaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana mangke riye Di sareng kula nyumulupi anggen paduka hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar Nalagareng menawi Petruk yektosipun boten jumbuh kan pangandika paduka anggenipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Darutu wen Ron Sambilata dhateng pun Panakawan. Nah nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungku gareng dipun krincong sukunipun tumunten dipun papanaken wonten ing tepining candra dumugi menika kados-ipun kados pundi Kakang Semar sampun kalawatan mboten saged mulang dhateng pun Bagong perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar gareng lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Ron Sambilata. Wah, nek wonten menapa-menapa kula mboten tangkel lho, Di. Kuncing langit kelap-lapaton
Lerging sanging risang mawe gandrung. Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadaken sandhanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten. As kula mboten tumut-tumut. Nah sajaipun tiyang salah kedaden. Lho nyemelangi menawi ngados ngaten menika badhe kula dangu Kakang. Kula semanggaken. Kita sapa? Munggah ana ing kayangan mongko tanpa tinimbalan. Ngamsang tempi. Tinebene nglung dina jumaweng tawang tuwang bekulun. Nek paduka ndangu kalian kula satya madang karawa. Nami kula pun Raden Arjuna Yuraden Permati. Yuraden Kunditi Batsu. Yuraden Parto. Ya Marguna. Margana kula desa. Ya Wilikiti. Sinten Kakang kula kok mboten ngertos. Kula dhewe mboten ngertos. Ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar garing menapa dene Petruk. Nek paduka pulun mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Bekulun. Bekulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Lho, kita bakal ngamuk ana ing kayangan. Kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayangan mara tampan ana guntur geni guntur angin. Guntur geni guntur angin mboya apa-apa lan ora jur kuwanda kita. Ulun gandeng paduka sampun kepareng badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken Pukul. Dinten samangke kula badhe males dhateng paduka Hyang Adi Pukul nyuwun pangapunten ing sakalangkung kasta Pukul. Sik, kowe Bagong ta kowe? Bagong sinten Pukul? Kula mboten kenal kaliyan Bagong. Kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Koceluk? Pukulun. Kula mboten badhe rembagan kalian Pukulun Bathara Sraba. Sraba sapa? Narada. Terus karemu ngoyak Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Oyan, sas lunga. Pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenana. Aku ora apa-apa pati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula nyuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandhangan kadidine Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk mutha-mutha dhateng kula. Lah kuwi entuk-entukamu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing dijaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar. Malah itu
Kakang Semar putrane ya Kakang. Bagong wis. Wetenge bapak ora penak. Wis ya? Iya Kakang Semar. Iki aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge lho. Mongko lehku tuku lho, ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Barya kaya wingi nulun paring apa kang kita jaluk ngono kawan Bagong. Pusaka wujute kayu Dewandaru lan Ron Sambilata wis manjing ana nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Ya mer mulai yo, ya nang yo, ya tra yo. Yo. Kene kabeh wae. Caedan. Ha iki wayang-wayang kowe. Arep dienggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Iki ra melu gawe kok ra entuk. Apa iki muring-muring? Tek-tekku dhewe dijaluk ra entuk. Semelang nek kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet e pancen. Lah iki kok malah doting sliri rene. Wah ya karang gaweanku men iso gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku iso gara-gara Pak. Karang gaweanku iso gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe petrus saka petel. Aku gawe bakong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Kancane do saka petel saka wong kowe saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya. Padake ora. Ayo do bali kaya wingi uni. Landi. Jare kedadian saka bojomu saka petel saka sandal. Ora dijukokke iki piye? Wah, pancen kanong dadi gedhik cengalena. Wis domoke kedadian saka bojone gareng petel karo sandal kok mesa ora dijukokke. Wah, lah cah edan tenan pancen.